tembungmu piye? Digatekke welinge mbae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop iki. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah kene yo ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Arep aku iki duwe kanca garing akeh. Ning Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original. nggih. Ora anu delegase. Ah, kono Bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ra enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe.